binayang kali tubuh jiwa dari sasoro pinasat katampi diri ke kamu kali ini juga yang ikut bomo Sumarman kawan ibu pertanyaan ini Purwoko akhirnya kemarin Manderso Sinuragan menginokot setudungi melapak ini menikah Mbok Badra Sinambi jojogetan katawis bingah raos sing manah bombong sajroning ati bombong sajroning telenging griya sacepak mingo manoleh mamburi samerna kari senajan to punang rewe gemrodos nanging boten hangi-rangi anggennya gandes luwes sanggene ambeksa lurus Raharja wujuding Sang Kalpataru Dewa Daru katampi deningi kagem gatine nggih panjenenganipun Bapak Sumarman kelawan Ibu Kawestara wujuding Sang Kalpataru Dewa Daru cumandhak wonten ing sasana pinajang kebarang wujuding si kekeng gamelan Lokananta